Sasana Semani jajalan setaning bone buli selanat. Kowe sing wis mikut adi-adiku Pandhawa, kowe sing wis mikut Yayi Prabu Darmakusuma, iya ngono piye? Lah dalah iki sing nglarak-nglarak aku mau. Iki sing tugang aku saka satelenging pendopo, kowe sing giacul ndasku, kowe sing mula sora karo aku. Pancen ya iki nata matura Prabu Brata sepelekke. Tok kilani dadi adi-adiku para pendhok sing tak tresnani kok topi kok sageleme dhewe. Hes, ora sah muring-muring malah sisan kowe arep tak katutke dosane. Piye? Kowe arep tak rangket tak katutke dosane. Lah kono bathar untuk matura tugas-tugas kamu. Hei! Hei! Belgegek ugek sadulita emel trole nala gareng kok kaya ketiban daru prasasat kaya dene kejugrukan wukir sari lepaning samudra madu perasaane bapakmu dene ning atase Semar ki ning mapan ning Karang Pradisan, Karang Kadempel ki minggon desa. Lah kok dadi iki kerawan Priagung, kerawan Nalendra, Satriya Gung Pinethara Dole Nala Gareng. Wah. Kula piyambak ki gumun, Mas. Ngatasi Semar ki lho, nuwun sewu. Bapak Semar menika namung wujudipun nuwun sewu mboten kok nami kula menika ngina ning kula menika merendah. Ngatasipun Semar menika mapanipun namung wonten ing Karang Pradisan namung kok kathah sanggening para Nalendra ingkang betaken kalih bapak menika janjanipun bapak sing diduweni apa? Ning nuwun sewu, Pak. Menika tamu agung. Menika menawi dipun sepelekaken kula nuwun sewu. Menika mboten badhe prayoga katadosanipun. Iya. Kula saking menika kula aturi andangu sartanipun nyadong jawuh rawuhipun Sinuwun Kresna kalih Sinuwun Baladewa menika, Bapak. Ya Nala Gareng ya. Lha nuwun sewu Sinuwun ing Darawati, Sinuwun Prabu Kresna. Lha nuwun sewu. Sakrawuh ngandika ingkang abdi pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja. Tuwin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Dendara. Sinuwun Kresna ing Darawati. Jagat pangestu karo wayah turu jagat. Kakang Semar ya. Kakang Semar ngaturake pambagya raharja kelawan sowanku ning Karang Kadempel dina samengko iki. Wis slamet tekaku ning Karang Kadempel ora ana alangan suwiji apa Kakang. Nggih. Bekti kula kunjuk den nuwun sewu Kang. Njaluk ngapura sadurunge yen to aku mbok menawa dianggep lancang. Nggih mboten napa-napa to. Ngarang kekadangan paseduluran menika kedadipun rumaketaken kekadangan silaturahmi menika tansah kedadipun caketaken mboten pareng dipun pedhot. Iya, nanging dudu kok babakan perkara kuwi, dudu kok babakan perkara srawung. Lah perkawis napa? Kakang Semar ngendikake sartane Kakang Semar ngaturke bekti kelawan nata Ndarawati ki njaluk ngapura sadurunge Kresna kuwi ora kok ateges aku ngegungke kelawan sapa sing mapan ning jiwaku nanging kelungguhane Wisnu Bathara Wisnu kelawan Sang Hyang Ismaya kuwi luwih dhuwur ado derajate Kakang. Nuwun sewu. Kula niku ming batur, kula niku sanes Ismaya, Semar niku nggih Semar. Kula niku nggih kula niki ming mongkere. Kok sampean ngendikake Ismaya? Sang Hyang Ismaya menika papanipun wonten ing Kayiwanganten. Ora pancen yen to ditodi tata lair pancen Kakang Semar kuwi nuwun sewu mung wujuding wong lumrah. Mung wujuding batur wong gedhi bal 17 loro sak udon telu sak urupan ibarate. Nanging Kakang Semar kuwi yen to disawang kanthi permana jati kanthi netra batin. Kakang Semar kuwi tanpa beda kaya dene pangidjawantaning Sang Hyang Ismaya. Mula walat apa sartane dosa apa sing bakal tak sandang yen to aku ngasih wani
nampa sembahe Kakang Semar Badrana ya mun tanggap pun babakan sinten sing manjing teng awak kula pun mboten sah mangendikake ingkang baken kula ngaturaken budya pangastawa sinuwun ya Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggalih sinuwun Baladewa rawuh wonten ing mriki mugi tansah manggih karaharjan kawilujengan tuwin kasarasan den sinuwun ing Mandura jagat pasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pati Indrajala diwaku Kakang Semar yo Kakang wis prayoga praptaku ora medhoke alangan apa-apa sowan kowe iki tansah bilangipun kawidatan kalsing sambikala ning Karang Kadempel Kakang Semar nggih bekti kula kunjuk yo Kakang Semar tak tampa tiba sepadha-padha pun prayogaken anggenipun lenggah den sinuwun Baladewa yo kaya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badrana ya nala gareng kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu sinuwun Ndarawati sinuwun Kresna sak rawuh sing nganti kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya nala gareng tak tampa pangestuku Tamanana nggih kula pundika jimat sinuwun Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya nala gareng tak tampa pangestuku Tamanana nggih kula pundika jimat sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun ya Petrukan rong bolong tak tampa pangestuku Tamanana nggih kula pundika jimat sinuwun Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Petruk tak tampa pangestuku Tamanana nggih kula pundika jimat pun mragaken nggih sinuwun ya kaya wis ora kurang kepenak ya kowe wis ora kurang prayoga Gong ora nyembah le ora lha ngopo ya aja kebangetan lho Pilabara kuwi bersyukur ning atase nggone bapak omahe bapak ki ming omah wong kere ming desa ngene kok dirawuhi Ratu Agung ki kanugrahan nek ora nggawa ya padha wae to ya kok ndremis ngono ora kok le ndremis kok sik to carane tamu carane daya ki arep tilik sing ditiliki iki mesti nggawa ra ketang gula teh ngono lho iki kok malah nggawa karangan bunga kok dikira Semar ki mati ngono apa piye bus seneng ngamuk kaya ngono ora iki lho ya mung kebangetan ana bendara wis diomong kecile kowe nek ngundat ngono kuwi mah aku ya wah ora ngaturke bekti gah ngaturke bekti ra patah ya terus ora ora anarkis lha kowe iki ya ngengkel diomongi ngengkel nggih ya wis nadan to kanthi kepeksa sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun suarane Bagong dudu niku suarane Sugeng kena cetha serak-serak basah ngene takoni suarane Bagong mau diwang sampean kuwi ya pangling aku Bang lha nggih kula niku benga-benga mergo kula le sowan teng mburi dhewe ya males roh rupane Semar Gus kaya ngono ora apa aku nang mburi dhewe ki arep pro ki lho sinden sing anu ki lho truk kidul dhewe iki sapa kok cembung ngono wis senengamu kok kaya ngono ora bukti kula kanca sinuwun ya Bagong tak tampa pangestuku Tamanana nggih sinuwun Baladewa bukti kula kunjuk ya Bagong tak tampa pangestuku Tamanana nggih kula punika jimat mripun dereng kesantutan wah kendalan ana swara apa ya Ketro mbuh terane kok ngene Jakarta lagi roh aku gumunan aku lah ngopo aku numpak pesawat ki arep landing ki gregel kaget ya aku jan karang wong desa wong Katra ya ngene iki ha iya alhamdulillah iso weruh Jakarta ya iya kok kowe teko keri dhewe wes aku ki wong ngayahi kewajiban momo ya kewajibanku dhewe ya karo sapa karo mbok wedok wah tenan wae padake ora heeh ana aku nang wedok ki pisan numpak pesawat ki pisan kuwi wah yakin sumpah mbok demi apa demi kian yakin arep apa jenenge medun apa to saka langit ning anu kae lho dirgantara ning apa jenenge aspal landing arep landing kuwi wis nggon apa nek swara kae mohon kencangkan sabuk pengaman ngono kae to pesawat sebentar lagi akan turun melakukan penurunan utawa apa kuwi matro banding landing landing kuwi mau heeh bojoku takon gojekan siset iya
Ora mung tak gunjana, tak rangkul mau nganti aku semlangane wedi. Kowe iki ra kaya ngono kowe. Wah, iki tenan tru karang wong lenang ki kudu iya, kudu sing peka. Oh iya. Aja kaya sing anu nyekel jaipong kuwi wis ora apa. Oh, ngono ta lek. Heeh. Grobyak jebule kaya neng bis lah iya. Ayo ngono kuwi. Lah iya kowe wah, terane ora beda. Iya. Angger anu nang langit kan ngapa? Gergel. Ngapa? Iki nabrak kowe. Lho kok kowe, Mas? Lah mega mendung aku ngono. Ayo kerang pesawat ki nek nabrak mendung ya ngono kuwi. Lah iya. Wis gek bapak nyangkem bus. Wong tuwa sak geleme dhewe nyongkam. Agek ngendika. Wonten napa sinuwun kok rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun napa? Kusik to Kakang Semar. Aku njaluk ngampura sadurunge mbok menawa aturku iki lancang Cumantaka nggonku njaluk pirsa kelawan Kakang Semar Badranaya. Mboten dados menapa ten. Kusik. Lah kok teko iki aku praptana ing Karang Kadempel. Teko iki cetha rawuhe Yayi Prabu Puntadewa ya Yayi Aji. Yayi Darmakusuma sartane kadangku panenggak Werkudara karo kadangku panengah Arjuna iki janjane nang opo Kakang Semar ngatasé Kakang Semar kuwi nuwun sewu batur teko dirawuhi bendara kuwi wigatine apa mergo duk nalika semono aku lan Koko Prabu Baladewa ki nanjihake sartane bakal sowan nindakake jejibahan kewajiban kaprajan negara Ngamarta parandene aku wis prapta ning negara Ngamarta sartane Koko Prabu Baladewa wis tumapak lumarep ning negara Ngamarta ewadene para Pandhawa ora ana negara Ngamarta kumplang jebul tinemune kadangku para Pandhawa Yayi Darmakusuma sak kadang Pandhawa mapan ana ing kene iki janjane ana apa ya Semar kene ngopo lah kok dadi Yayi Prabu Darmakusuma Werkudara lan Janaka iki mapanan ning kene iki janjane ning apa? Apa arep ewuh ngono kuwi? Nggih, ajeng mantu kula. Mantu sing kepira ya, Tru? Ayo sembuh. Aku iki bola-bali masalah iki. Wah, ora. Sengamu ora wayang elektron piye. Iya wae iki ya ngono ora. Kowe arep digawe apa? Kowe arep digawe apa kok teko dadi iki kadang-kadangku para Pandhawa padha rawuh ning kene padha lumarep ning kene iki janjane ning apa? Lha nuwun sewu kersane sinuwun Punta dhewe sing ngendika. Kersanipun Ndara Werkudara dhewe sing ngendika. Kersane Ndara Janaka piyambak sing ngendika. Sinuwun Kakang Semar kepiye mriku to? Ingkang Raka sampun rawuh sampun prapta wonten ing mriki. Jam pira to iki to? Mbuh. Jam 12 e. Lagi iki aku jejer jam 12. Ora masalah. Ora apa-apa. Iki ngolimbukan jam 2 ya, Tru. Ya. Bebas. Iya, bebas ya. Iya. Koko Prabu Indrawati, Koko Prabu Pengayoman kula wonten ing Madyapada pramting gelahan. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sakrawujeng ngandika kula ngaturaken pambagya raharja tuwin asung pasegan Panakrami Koko Prabu Kresna meninjai Yayi Prabu Darmakusuma nggih kula tampyak karya bombong rasing penggalih Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken pambagya raharja Yayi Wilujeng pisuwan kula wonten ing Karang Kadempel menika mboten manggangan setunggal menapa inggih Koko Prabu Jlidreng kakangku sarawuh aku ngaturake bekti sembahku tampanan Werkudara ya tak tampa ora lar pangestunipun Kakang Indrawati wae tampanana ya tak gegem dadekake jimat bule Baladewa kakangku aku ngaturake sembah bektiku tampanana basaku tampanan ya Werkudara tak tampa ora lar pangestunipun Kakang Mandura tampanana ya tak gegem dadekake jimat prayoga nonggon mulunggu ya kaya wis ora kurang prayoga Werkudara Koko Prabinadan kula ingkang rayi pun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Arjuna. Tak tampa rat pangestunipun Kakang Tampanana. Inggih Koko Prabu kula pun dinggo jimat. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Ya Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Inggih kula pun dinggo jimat.
Yayi Prabu Darma Kusuma wonten timbalan Koko Prabu kula nuwun sewu damel kaget sotaning manahipun ingkang ngruking Ndrawati Direjeng ngandika sakmangke kula padosi wonten ing negari Ngamarta wondene sakmangke mboten wonten negari Ngamarta komplang kadang-kadang kula para Pandhawa mboten mapan wonten negari Ngamarta parandene sakmangke mapan wonten Karang Kadempel menika wonten menapa Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Aji nggih kepareng kula cumadung dawuh satanipun ingkang Raka Mandura kepareng lungsung pawarta wigatosipun menapa Direjeng ngandika prapta wonten Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma nuwun sewu den sedaya kaluputan kula diagung pangaksami kula ingkang sakmangke kedah matur awit kula mangertosi bilih sinuwun Puntadewa menika nedya matur marang Resa Jengandika sinuwun Kresna nanging sakmangke mboten kuwawa nedya matur mboten sranta ing penggalen nedya matur kelawan Jengandika sinuwun Kresna ya ora dadi ngopo Kakang Semar nggih menika ngaten den pancen leres sakwetawis wekdal menika kirang langkungipun sampun wonten Sabta Ari para bendara para pepundhen Pandhawa menika sampun mesanggrah wonten padukan Karang Kadempel mereka awit sakmangke pancen para Pandhawa menika nggadahi gegayuhan inggih Koko Prabu kula sakadang Pandhawa nggadahi gegayuhan awit wiwit saking para kadang Pandhawa pikantuk kanugrahan saking ngersaning para Jawata inggih menika pun wujudipun negari Ngamarta ingkang rumiyin negari Kajiman ingkang enggo sepriki kababar dados negari kamanungsan kababar kasatnetra enggo sepriki kula sakadang Pandhawa sampun rumaos mukti sampun rumaos ayem Koko Prabu mila keng saking menika gandeng kula sakadang Pandhawa sampun kelampahan pikantuk kanugrahan saking panguwasaning Dat Kamurwengdat awujud negari Ngamarta mila saking menika negari Ngamarta menika nedya kula bangun negari Ngamarta menika nedya kula bangun sakadang mboten kok wujudipun papan ingkang magrong-magrong menika mboten Koko Prabu nggih nika sinuwun Puntadewa kula cekak ngendikane kula nuwun sewu pancen leres para kadang-kadang paduka pun para Pandhawa menika rawuh mriki nedya nyuwun pirsa nedya mbangun amiwiti mbangun Ngamarta nika kula nuwun sewu senes kok wujudipun namung papan ingkang magrong-magrong ingkang dipun bangun senes kok namung tata lair sing dibangun tata lair nggih dibangun ning tata batin moral budi pekerti menika nedya dipun bangun dening para Pandhawa lah menika kula nuwun sewu nek jenengan bingung kena ngapa kok para kadang paduka pun para Pandhawa kok rawuh wonten ing mriki malah ndhisiki teng Karang Kadempel menika kula nuwun sewu tiyang kang nedya mbangun negara menika mboten kak kawiwitan saking Kutagara menika mboten nanging pancen adat sabenipun menawi nedya mbangun negari menika pancen kedah dipun wiwiti saking Karang Pradisan saking desa papan kula menika den sinuwun Kresna jagat dewa batur jagat pangestu Koko Prabu Yayi Kresna piye jebul tinemune Yayi Prabu Darma Kusuma menika mesanggrah wonten padukan Karang Kadempel menika manci nggadahi gegayuhan inggih menika pun kepengin bangun negari Ngamarta wela dalah jagat dewa batur wela dalah jagat pangestu kaya betul jagat Pandhe Indra Jalatiwaku gong wis wis kowe arep ngerol bariki nek dayoke apa iya to heeh iku sok wis bedhek ngono kuwi sengit aku gah aku iki wis yahene ora masalah yahene ora masalah to dinikmati wae kanthi merdika mila to mila saking menika jenengan sarujuk menapa mboten menika namung gumantung paduka den Kakang Semar wonten timbalan Yayi Prabu Darma Kusuma inggih kula wonten paring ngadhawuh Koko Prabu saestu kula midhanget aturipun Kakang Semar Badranaya menika rumaos bombong rumaos ayem awit paduka menika nedya miwiti mbangun negari Ngamarta menika sae menika agung
gegayuhan paduka menika cetha luhur saestu. Inggih Kakang Prabu. Inggih. Mila Blaka Suta kanthi tulusing manahipun ingkang ngraka ing Ndarawati. Sakmangke kula nyarujuki sartanipun kula maring pangestu dumateng pun kadang-kadang kula para Pandhawa. Nggih, Yayi Prabu. Yayaji kula ugi nderek mangayu bagya sartanipun kula nyarujuki. Kula nayogani bilih paduka sakadang Pandhawa nggadahi gegayuhan. Inggih menika kepengin bangun negari Ngamarta. Mila sakmangke kula aturi ngatos-atos kemawon. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa awit tiyang nggadahi kanugrahan menika pacobanipun mesti bakalipun sinanding Yayaji Kakang Semar Badranaya. Lah kok dadi niki enten sing rawuh. Menika katitik saking busananipun menika Nalendra. Nala Gareng wonten dawuh, Pak. Iki sapa apa iki kancamu kok seragame pink padha kowe? Mboten Kula ki ora tau duwe kanca ratu kaya ngono kuwi. Kula ki ming kere kok srampung kula wong sugih. Ayo kula insecure. Insecure basane Gareng piran. Menika senes rencang kula, Pak. Menapa kancane Petruk? Duk. Niku senes rencang kula. Wong kanca kula niku mung wong kere-kere. Kanca kula niku nggih sepadan kalih kula niku. Apa iki kancamu, Gong? Gong. Kancamu kowe. Endi? Kulo. Werna pink ngono. Iya. Kancamu kudu. Nuwun sewu sinuwun. Damel kaget penggalipun ingkang ngabdi pun Semar Badranaya. Sing ngandika menika sinten? Kula nuwun sewu. Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Wah, ra salah. Yo Semar yo. Jaluk ngapura sadurunge yen to aku ora basa ora tata krama karo kowe. Pancen bener. Wis trep ukaraku ki wis bener. Subasitaku ki wis cetha, wis madhuk ning atase derajatku ki kowe iki mung wong batur. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan, kowe iki mung pamong, kowe iki mung ponokawan, kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong ora duwe. Mula yen to aku tanpa tata krama ora duweni subasita karo kowe kuwi wis sak trepe. Nggih panjenengan kula menika namung tiyang Karang Pradisan kok sinuwun mboten wonten apa-apanipun menawi dipun taker dening kadigdayan utawi ingkang jenengan paduka kagungan. Yo. Ora ngaturke bekti karo aku. Aku ki Nalendra Gong Pinetha ora ngaturke bekti karo aku. Lan jenengan sinten? Kula nuwun sewu. Sing gremestani karo aku nek Nalendra ing Pageralun jejuluk Prabu Gendra Suropati. Prabu Gendra Suropati. Yo. Dene wigatosipun menapa sinuwun dene sing ngandika rawuh mriki cekak aos Blaka Suta plakutang terus terang bae. Sowanku iki mbutuhke kelawan kowe Semar. Sowanku iki mbutuhke karo kowe. Mergo pancen negaraku wis ana telung candra iki taman pegebluk. Negaraku ki akeh kawula sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk katiwasan. Kuwi wis akeh dadiane. Aku wis ngrawake Brahmana Winasis 1000 Sugata kinaryan nambah rekaning praja Parandiri gagar wigar tanantuk karya. Satane aku uga wis manekung puja semedi sesemek ron raja mula bebantal bata sarembak. Ewadene ora ana siji wae syarat surur sing bisa nambah bebendu negaraku Pageralun. Lah kersane pripun? Bareng aku semedi ana ing lengkeng Gunung Mahameru. Aku antuk sasmita saka para Jawata. Jawata ngendikake yen to negaraku iki bisa waluya nirmala temah jati. Jati temah mula yen to ora ketang mung 3 kedheping meninggal. Ora ketang mung 5 menit Semar ki nunggoki negaraku ing Pageralun iki. Ora ketang mung 3 kedheping meninggal. Negaraku ing Pageralun iki ditunggoni Pamong Agung ya kuwi Semar Badra ing Karang Kadempel. Mula Semar
Nek kowe gelem tak boyong kowe njaluk apa wae mesti tak turuti. Aja nyepelekke. Prabu Gendra Suropati kuwi Nalendra sugih Mlegedhu Brewu Herbandra Bandhu. Seprapat jagat kagungane Prabu Gendra Suropati kabeh. Ora. Lho nek gelem tak boyong kowe njaluk apa? Omahmu sing kaya ngene iki bongkar. Kowe njaluk tak bangunke loji, mobilmu njaluk Pajero, Civic Turbo, apa kowe ngaranana sak gelemmu? Tak wenehi, tak paringke. Lha niku trima kijang super mun trima. Warna abu-abu. Mun kula trima najan to nika ngorot-orot wingi bareng entekke spare part pirang-pirang mboten masalah. Wah, mun kula pun bersyukur kalih napa sing tak duweni. Ora. Kowe nek gelem tak boyong kowe mesti dadi wong sugih. Kowe nek gelem tak boyong kowe mesti omahmu ra kaya ngene, sandangmu ra kaya ngono. Sumpingmu sing wujude nglombok kuwi ganti sumping saka emas 190 karat nganti ndlawer kupingmu bakal tak paringi. Omahmu sing kaya ngene pendopomu sing kayune kayu maoni bongkar kabeh, bongkar. Tak ganti kayu jati tuwa bulte 190 cm. Ayo. Cagak papat iki sak penuwune. Ayo kowe njaluk joglo gedhe dhewe sak donya kasembatan, katurutan. Lha niku mboten blereng bondo donya. Sing ngomong sapa? Kula niku mboten blereng bondo donya kok sinuwun. Ayo. Nek pancen kowe gelem tak boyong, kowe bakal entuk kabeh kuwi mau. Jaba dron. Wis tak cawisake. Peni raja peni guru bakal guru dadi. Ki nek kowe gelem tak boyong kabeh kae grobokan pirang-pirang emas, perak, jamrut, putri. Jamrut kok putri. Kowe anak ben ya itu. Iya. Ngandani kok ha iya. Kok menapa? Ha iya wis beda-beda kok. Nek kowe ora gelem tak boyong aja takon dosa. Apa ya kelakon aku ngruda paripeksa karo kowe. Waduh. Napa? Bapak arep diperkosa. Wis. Iki kok padha lanange kaya ngene. Ha iki ora ruda paripeksa kuwi tegese iki dipeksa srana kasar. Wah, tak trima ora. Ayo, gelem apa ora? Wong kari kowe omong gelem apa ora kok angel. Nek kowe ora gelem ngomong, kowe ora gelem-gelem, ora gelem tak boyong ning negaraku. Kowe dadi apa jenenge iki syarat srana ngaliyane negaraku aja takon dosa. Kawulamu ning Karang Kademel katutke dosamu. Padukanmu Karang Kademel obong nak bumi angus tak dadeke diangkaan. Wah, matamu. Wah, nesu. Bapak ora ndek salah apa-apa, kawula Karang Kademel ora ndek salah apa-apa. Aku matur Karang Kademel bumi angus, Karang Kademel diadake neraka. Kowe Tuhan apa piye ta iki? Iki sapa? Anake Semar kowe ngopo? Wah, anak kere, ming cah kere ya ben, penting ora ndek apa-apa. Bagong Windan ora meneng sik iki urusane. Ya. Iki urusane karo negaraku anu apa jeneng karo pedukuhanku karo tanah kelairanku. Prabu Gendra sama mau Gendra Suropati, Gendra Suragadha anu Gendra Suropati. Sampeyan mau muni piye? Muni piye sampeyan? Semar ora gelem tak boyong Karang Kademel bumi angus. Sik sik. Ki nek Semar sing arep tok ruda paripeksa ki ora masalah. Sakarepmu urusanmu karo Semar. Nek kowe ngembet jeneng Karang Kademel bumi angus, kawula Karang Kademel sengsara kabeh. Kamu ndak bakal bisa mengelak dari Mas Bagong. Ayo. Arep ngopo kowe? Bar banjur kundulmu kuwi. Meneng sik. Awak ge emosi tenan iki. Ora Bagong edan sapa-sapa tantang. Wah, edan kowe ming wong kere, kowe ora ndek katidayan.
Kowe iki mung batur, kowe iki mung kawula cilik apa ya kuwowoken nampa kadidane Prabu Gendra Suropati. Piye? Muni piye kowe? Wah, edan. Lah kok malah kowe malah wani nyumbari nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kok malah nantang Sinun Mandura, Sinun Baladewa. Wah, bahaya iblis lanat. Harus paling jajanan sani boleh bisa menungso rata-rata. Hei, Gendra Suropati lah kowe tadi wani nyumbari karo Baladewa. Kowe tadi kok ngono kowe paning karo cagelmu dhewe. Hei, harus paling jajanan sani boleh bisa lanat menungso rata-tatanan. Ngilani dadane untuk Mandura Prabu. Lah kowe dadi teko nyumbari Baladewa. Hei, Gendra Suropati. Hei. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu. Sampeyan nesu kali sinten? Nesu karo Gendra Suropati. Oh sik lho, lah ngrasani apa Gendra Suropati kalih jenengan niku sampeyan mireng mboten Gendra Suropati nyumbari jenengan. Lho, jarene Bagong. Lah nuwun sewu Bagong kok dipercaya. Lho. Lah kok tadi wah, lah jare Bagong iki mau Gendra Suropati nyumbari karo Nata Mandura Prabu Dewa. Mosik to. Bagong menika aturipun mboten pernah serius. Lho. Bagong iki nek omong ra tau tenan. Lah kok sampean percaya, lah kok sampean pitados. Ning jare Bagong iki cetha Gendra Suropati nyumbari karo Baladewa. Mengke riyen to ditanjeke riyen. Lenggah. Lho. Edan. Wah. Lah kok dadi aku kewirangan mung guru-guru Bagong. Lah nggih nuwun sewu, Werkudara. Apa? Miturutmu Koko Prabu Baladewa ki sing kleru apa Bagong sing kleru? Baladewa sing kleru. Sebabe apa? Bagong ora ngakon apa-apa. Bagong mung ngomong nek Gendra Suropati sumbar karo Baladewa, Baladewa nglarak Nalendra kae mau. Nggih, rungokke nang. Kula ora kon apa-apa karo sampean kok sampean kaya ngono ku. Lho lha nek lak jaremu, lha ning jare kula ning lak kula ora kon. Kula mung ngomong, "Piye? Aku dadi malah nyumbari Baladewa ki karepmu kepiye?" Wah, edan aku dadi entuk gawean. Aku dadi golek gawean wong gerang, gerang kula mbane sampean. Kula kon ngapa-ngapa. Ning sing baken lak kula ora ngakon apa-apa. Nggih ta sinuwun? Iya. Nah, niku Ndara Janaka. Apa? Napa kula akon nglarak ratu nika kalih Sinun Baladewa? Ora. Yakin? Babar pisan ora kuwi. Sinun Muntadewa apa kula ngakon kalih Sinun Baladewa kon ngundurke ratu kae mau? Ora Bagong kuwi. Ora nek wong ngakon ngono gegeden rumangsa wae iki. Wah, lah kok edan. Lah kok malah aku dadi kewirangan gara-gara Bagong pun to. Wong ki nek gelem gawe mesti gelem nganggo. Weh, sapa sing nandur bakal ngunduh. Nek undu-unduanmu ki apik, mesti apa jenenge? Kebalik, Gong, kebalik. Nek tanduranmu ki apik, undu-unduanmu ki mesti bakal apik. Kebalikane ya ngono. Ndonjor aku kudu kepiye? Lah nggih nek enten napa-napa niku kedahe dirampungi wong sedaya niku Bagong mboten njaluk tulung. Bagong niku mboten ngakon kalih panjenengan, mboten nyuwun tulung kalih jenengan. Lah kok sampean tekan jenengan nglarak kalih ratu ki wah edian nungso ora tatanan. Baladewa piye nek kowe manut aturku mending tok tandangi. Kowe wis gelem gajul, wis gelem nglarak, kowe kudu gelem ngrampungi perkarane. Wah edan setan aman kaya ngene sampean wis kae dirampungi ndak ora prayu gedadane. Hei Gendra Suropati mandhek kowe. Kakang Semar Badrana ya pripun den niki lho. Wong iki duwe gayuhan pancobane mesti wae bakal teko. Iya. Kowe ngono kuwi napa ki arep sukses, cobaan ki mesti maneka werna. Ha iya to. Mak. Iya, kaya tak aku iki alhamdulillah iya. Wah. Ngurus hubungane wong ora sok kaya ngono ora sok mbukak wadine wong liya ngono. Ah sak gelemku ora. Kakang Semar, kula ten. Sing prayitna ngati-ati kae mengko kok Prabu yen ora dindakke. Nggih. Mengko bakal ora prayu kedadiane. Lajeng kados pundi? Aku
aku sing bakal kendhake marang Koko Prabu Baladewa. Mangsa Bara nyuwun tulung babagan katentreman wonten ing Karangkadempel nggih Den. Ya Kakang Semar. Ndara Werkudara. Semar apa? Sinuwun Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Niki pun purna jejibane. Kula nyuwun supados sak mangke jaga kawontenan Karangkadempel supados boten wonten napa-napa ingkang sak mangke badhe tumapak. Lan pacoban menika enggal sirna enggal sumingkir. Iya Kakang Semar nggih ingkang kados kula aturaken kala wau tiyang kang gadhah wong sing entuk kanugrahan mesti menika pacobane bakal sumanding bakal sumadya. Iya Kakang Semar nggih. Lho piye Pak? Iki wis ge ayu budal ora sang nganggo ladrang. Halo. Kesuwen kok ya. Jam 12 seprapat ya. Wis nek ngono aku njaluk pamit madal Mas keng atus-atus sampun kados lari alit sinuwun. Sang Prabu Gendro Suropati melajar-melajar saking pendapi padukan Karangkadempel pating bleber pating solot kaya maling oh wah edan oh Jaya Sengara wonten timbalan sinuwun paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang ngabdi kepatihan pun Jaya Sengara dinten sak mangke wonten ing parepatan ing Karangkadempel menika. Ngerti yo. Aku wis methuki karo Semar, aku wis ketemu karo Semar. Pancen nyata sing dadi dawuh Begawan Durna Semar ki ndek anak sing gleleng dhewe. Anak ragil Adyanto ragil ning glelenge ora sebene. Jenenge Bagong, matane gedhe. Mula kang saka kuwi dawuh Begawan Durna aku kudu ngrangket Semar sebab Semar iso tak pateni mengko Pandhawa bakal ringkih ora duweni kekuatan. Aku sing ora seneng karo Semar angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to arep mateni karo Pandhawa, Patih Jayasengara. Aduh sinuwun. Sedaya gegayuhan paduka kula kantun nderek menapa ingkang nedya. Den paduka tindaken. Patih wonten timbalan. Aja wedi kangelan riklampit brungkat kimpul gajah gelar singa barong. Mundi dawuh Begawan Durna. Karangkadempel dibiyuki Buyatang Sayuta wadya Balaska negara ing pagralung kebyake kabeh. Ketapke kabeh. Aja ana nganti kang keri Patih Jayasengara lan kowe kabeh.
mangsa ora tatanan ngaglah mergagah gergancang kaya ndra mentang kaya gendewa sapa kowe ana satria kanthet ngiyayet brengosing luwur gri tumpangke kuping kiwa tengen sapa jenengmu Gus takon karo aku Senopati Ndrawati saturing garbu ruci aku Raden Setyaki ya tambak yuda Singa Mulanjaya Yuyudana Wresniwira iblis jenenge akeh. Bale takon karo kowe jenengmu sapa? Takon karo aku Tumenggung Panigas Rikma, tukang cukur rambut. Gus. Aja sak kelemu dhewe nggonmu nglakoni. Nggonmu ngarani karo aku. Kowe sapa? Wadya bolos kono goreng pagralun. Wigatine methuki kalawan Setyaki ning Karang Kadempel. Di Semar tak boyong. Tak dadake. Tombo kanggo negaraku sing Taman Pegebluk. Ayo kowe iso nampa Semar, satane kowe iso mboyong Semar waton iso glundhungke sirahe Setyaki. Piye? Waton iso nglangkahi bathange Setyaki. Babu karo wowo. Wah, lah dalah ora minggat aja takon tebak dadamu ning kene marganing patimu. Singalena prapteng laris. Panigas Rikma. Oh, woi. Oh. Lai, as. Oi. Oi.
Hoi. Waduh yo. Hoi. Oh. Jan. Cocok gosomu jan. Ayo. Oh. Cendo. Ayo. Jan. Wis dawa gadamu wis mulih. Awong ireng gadaku ya ireng. Apa-apamu kowe? Oh, jan. Hei. Woi, wis lanang. Edan. Hei, alah. Hei. Wedan ngamuk punggung Suratamtaha. Apa-apamu? Wah edan. Setyaki sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra, Tumenggung Prawara Kendra. Ayo gulung ana genderamu. Selena kabeh kamanu. Wah, mati dipano. Oh, ja. Oh, hai. Oh, hai. Hai. Oh. Wajan. Edan. Oh. Edanan. Hot. Wait. Hai. Hai, Allah. Hai, Allah. Hai. Oi, Allah. Tatanan kowe wani gawe wirange Prabu Gendra Surapati ya Setyaki weruh aku kowe mundur kowe laporan karo Janaka kowe wadul karo Janaka Pandhawa kowe iso kuat nadhae pusakaku panah Kyai Candrawirayang ora mati ora sirna merga layo aja takon dosa diundang Prabu Gendra Surapati Barat. Iso ngopo-ngopo. Ayo, apa dikira kowe mung bagus kowe dikira kowe digdaya kok apa iso kowe iso menang musuh pusakaku Kyai Candrawirayang. Ora bakal ana sing iso ngalahke Prabu Gendra Surapati. Werku Dramaja prajurit tiga bali iki. Hei.
ya Allah. Hoi. Oh. Ayo kembali. Hei, jar kowe. Gagah kowe mungsuh obeng ora menang. Ayo. Menungso ora wurus. Ya iki sing ngalah-ngalahke kawula negaraku iki sing ngalah-ngalahke aku. Bantongane wis mudhar Puntadewa ora pikut sisan aja takon dosa kowe. Kowe mung wong ora duwe kekuatan-kuatanmu ya ngono adimu loro iki Puntadewa mati sing kowe. Hoi. Kembali ranggain dorong. Wah. Hei. Wes rampung Pandhawa entek. Wong kare Puntadewa siji iki. Yen to nek kula Sedewa aku rambutoake ya. Puntadewa ya kowe manuta ora arangket. Aku njere negaraku. Aduh sinuwun kula malah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Krana sak mangke paduku Kanjeng sinuwun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Gendra Suramati. Keduka sampun saged paring kasuwargan sartanipun damel rayi kula kekalih manjing wonten ing alam swarga loka. Malah sak mangke kula namung pasrah pejah gesang kula dumateng paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Gendra Suramati. Awit ibaratipun kula menika gesang wonten ing alam Madyapada menawi mboten sareng kalan rayi kula Werkudara kaliyan Arjuna prasasat pepes bayu kang tapis mboten nggadhahi kekiyatan menapa-menapa sinuwun malah sak mangke kepasang yudha katuju inginu menawi jengandika kersawa amejahi dumateng ingkang abdipun Puntadewa sak mangke kula malah saged makempal manunggal dados tunggal kaliyan kadang-kadang kula panenggak lan panengah sak mangke wonten ing alam swarga loka sinuwun gone negaraku kowe. Hei. Aduh sinuwun dewasa. Petro ngapa mlayu-mlayu? Mlayu-mlayu ngapa kowe? Ketiwasan sinuwun. Ora matur nangis kamu piye? Wah, dian kula ora iso berkata-kata. Ya, kula rumangsa kelangan ora mboten wae kula. Sampeyan yo kelangan, kawula ngamarta yo kelangan. Kok sik iki sing ilang apa? Sing ilang apa? Aduh ning kawae wong ae aduh. Ya, kula ora iso matur. Gak kowe matur sing tekan atemu. Anu Ndara Werkudara modar anu napa niku gugur wonten ing palagan. Ndara Janaka nggih Prabu Puntadewa nggih kapikuting mengsah. Ye, Prabu Puntadewa kapikuting iblis kana Gendra Suramati parat. Manus maring jajaluk taring buni iblis lanat. Menungso ratatanan kere gedibal 17 Januari Februari Maret April Mei Juni Juli Strayoli binatang September Oktober November Desember Januari Februari
Kowe ngapa itu? Aku nesu ora. Kowe telah Prabu Gendra Swaropati. Oh. Edan kecah kae. Grene tukang ngasor rasa. Wis gak ayo iki genteng tenan ayo salah iki lho kene. Ladalah. Panos maning jajalan selaning bone beli selanat. Kowe sing wis mikut adi-adiku Pandhawa, kowe sing wis mikut Yayi Prabu Darmakusuma iya ngono piye? Ladalah iki sing nglarak-nglarak aku mau. Iki sing tugang aku saka sak telenging pendopo kowe sing giacul ndasku kowe sing mula sora karo aku pancen ya iki nata matura Prabu Brata sepelekke tok kilani dadi adi-adiku para pendhok sing tak tresnani kok topi kok sak geleme dhewe es ora sah muring-muring malah sisan kowe arep tak katutke dosane piye kowe arep tak rangket tak katutke lakano badan untuk matura tugas kacamu hei oh oi jar. Hei. Hei. Menungso ora tatanan kowe. Wani mirang-mirangke. Wani mirang-mirangke karo Prabu Gendra Swaropati. Ya, Prabu Baladewa kok ora arep tak pateni, ora arep tak pikut, ora arep tak gone negaraku. Ning titenono nak panahku Kyai Candrawirang ora wirang bebareng aja takon dosa warat ora salah menungso ora tatan. Hei. Gendra Swaropati jireh getih wedi mati kowe nibake jemaring sak gelemu dhewe panas dadaku yo nadyan to piye ratu mantura tetep galak nadyan to piye nata mantura Prabu Baladewa ora bakal gigrek saka pangalpunung saka remponmu kowe ayo Gendra Swaropati maju aja jireh getih wedi mati kowe hei Petro ngadang-adang itu bokongmu mambu ketiwasan ora edan kowe minggir aja ngadhangi Baladewa aja ngadhangi Baladewa aku arep mungsuh karo Prabu Gendra Swaropati tak gelandhange nang kono kowe tak lolane nenggol cangkeme sampeyan urung sadar sampeyan urung ngerti sinuwun ngerti apa to Kang renale kowe kok entuk macan bareng itu ora ngawur kowe nah linggo kene entuk macan bareng entuk wong iki majar tengah ngalas ya kae macan kok sik to iki ora macan sapa-sapa sapa iki sinuwun Prabu Baladewa tenane kok tenena wah lah kok iso ngono kowe mas aku dhewe ra weruh wah edan piye ya apike go ning sirkus wae yo asu iki nalendro kegone malah awake dhewe entuk cuan akeh iso ngedukke pajero kowe iki senengamu kok ngawur ngono ora minggir Petro Bang aja ngadhangi aku aja ngadhangi aku macan kok wagu suarane kok suara galak suara bojleng mamah ndasmu kuwi kowe minggir iki piye arep kula ngandani sampean sinuwun gong gong anu pengilon ora nggawa jileh iki ana memang pengilon ongotan meng cilik kan sok nggo nginjen iki mesti sok nggo nginjen iki ya ta ada tok nehke sepatu ya ta yo terus nehke sepatu terus nggo nginjen sak gelemu dhewe ora ngono kuwi aku wong ora ngono
Ning ya tak naik kamera barang malah. Iki ngawur ngene ra. Nggo pengilan ora le nggawa ki. Niki. Lho kok iki dadiane macan. Iki macan kuwi lho. Niki senes macan sinten-sinten. Niki niku sampean mergo dipanah Prabu Gendra Suropati. Piye? Niki niku macan kedadosan saking sampean Sinun Panjenengan Sinun Prabu Baladewa. Lah terak mati aku. Waduh edan Petro iki piye Petro edan. Mati tenan aku Petro dadi wujud macan kaya ngene. Iki kok kepiye kok iso ngene? Kula piyambak mboten ngertos. Niki kula kepripun lajeng menyikapi sampean le ajeng balekke dadi menungsane niku kula mboten ngertos. Ngene Petro wis kaya entuk ngomong melu go ning sirkus wae no. Sirkus dungkulmu kuwi. Malahan payu sampean entuk gawean ratu padha. Ora ngono kuwi lho, Gong. Men dires kuwi karo kru streaming. Wong iki reptil kok arep tonai mamalia apa ya, Tru? Iya. Wis salah server ketane. Oh ya, iya. Reptiler ya. Kae ngefans karo Kakak Panji. Iya. Nama dhewe sing giras-giras kuwi. Iya. Iki apike go ning sirkus wae, go ning sirkus. Aja to Gong kuwi ora. Iki dibalekke usaha kepiye to? Wah, edan aku kudu piye, Tru? Aku kudu piye? Mbon saniki matur Bapak mawon. Nyuwun tulung kalih Bapak Semar kepripun anggenipun badhe nanggepi kanan Tru Kakang Semar mati anakku Kakang Semar kananku kaya ngene iki Kakang Semar. Edan mati anakku Kakang Semar. Edan Semar aku cilaka tenan aku Semar. Iki piye Petro kok iso kanane dadi kaya ngene? Kula piyambak mboten ngertos. Niki niku macan kedadosan saking Sinun Baladewa. Aku ya roh. Jan Gendra Suropati nika niate ora arep mikut sampean. Niate sampean ora arep dikunjara. Niate arep ngerang-ngerang sampean ditonton kawula akeh Ratu Mandura Prabu Baladewa malih dadi macan. Aduh, Semar mengko aku digawa tukang apa kae, Tru? Lambu. Wah, edan kon aku dicekel pihak kebun binatang piye aku, Tru? Kok digone Ragunan ngono. Dengkulmu kuwi ora. Ana kok ora ya ditampa wujude macan ngono kuwi ora. Aku ki ratu tunggu dolan sanggen dhewe. Niki kedah dipun atasi kanthi kepala dingin. Menika mboten saged dipun atasi ngagem mokol, mboten saged dipun rampunge nganggo muring-muring. Jur aku kudu piye? Niki lak kadang-kadang sampean para Pandhawa dipun pikut dening Prabu Gendra Suropati. Para Pandhawa wong padosi dunungipun wonten pundi? Banjur nempun sampean ketemu kalih para Pandhawa sampean iso ngluwari para Pandhawa saking kunjaranipun mengke sampean bakal badar dados kamanusan malih Den Ndara Baladewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga. Wah, edan nek ngono aku njaluk pamit. Aku bakal mbudidaya ngupadi kadang-kadangku para Pandhawa. Dole Petro Bagong Tutna. Nggih, Pak. Nggih anu wae. Aku rada mulus ya, Pak. Lagi ra iso aku ra. Ora sah kekan semaya. Sepatane mulus. Nggih. Medal wingking kemawon ndak nek metu njaba. Ndak digeguyu tiyang kathah. Eleng sinuwun. Piye? Kene teng alas aja mblediki macan wedok. Ora. Aja aku macan apa ngono.
Ora ngono kudu ora ngece ngono ku. Mulai budal Semar aku njawab ngatos-atos mugi-mugi saged kasempatan Den Ndara Baladewa. Kaya wetenge juang. Semar palsu. Kowe pancen sengaja tak sebda. Kowe tak cipta saka sumping Lombok Abang iki. Ayo. Manuta karo aku kowe tunggu kahanan Karang Kadempel. Mengko nek ana Prabu Gendra Surapati arep mboyong karo kowe manuta. Manuta wae. Kowe mesti kepenak, kowe arep dipateni, kowe malih dadi lombok meneh. Wis kono wae, nek enek Prabu Gendra Surapati tekan kene. Kowe manuta nek arep diboyong wis aku tak ngatas kelawan Sang Asih Prana. Kaya ngene dimlakone para Pandhawa Semar. Hei. Darwe. Modar. Pendhawa tak pikut kabeh mung kari kowe dhewe sing urung tak pikut. Angel mejet wae ngranti aku arep mateni Ndarawati Prabu Kresna. Ayo Semar kowe manuta tak boyong. Kowe manuta tak boyong ora kunjur dadi banten ana negaraku Semar Badralaya. Hei, Wahidan kok malah dadi kananku ditampa. Lelakon meniku adilipun kedah dilakoni. Ya. Cara kula niku nggih. Piye? Nek kula entuk pacoban napa-napa niku, kula meng kula nggih santai kok. Yakin kula arep ning cobaan sing berat, sing cobaan berat-berat niku kula ki ora gedabikan mboten. Nyale kula kelangan duit kula nggih ora gedabikan. Ya mbok menawa iki wis pancen dalane kodrate Gusti kudu ilang duwite, ya wis tak ikhlasake. Wong dalane kudu ngono ta? Lak nggih ngono ta sinon? Ya. Lah nggih mlane iku. Kathah contonipun menika kathah. Kula mun sampun wong salwangsul nampi ora kok nampi. Nampi pacoban ning kula adepi dengan santai. Kenapa? Kalau kita bingung, kalau kita panik, justru kita akan terhanyut dalam cobaan itu tadi. Cobaan memang berat, memang dan juga banyak. Benar cobaan banyak, karena kalau sedikit namanya cobain. Niku urung iso nganu kabeh lah. Apa to, Pak? Ya intine kuwi nek sithik ra cobain. Ya. Makanya pilih-pilih nek arep golek garwa itu. Ngawur senan ta. Ya pancen adile kudu dilakoni. Lah nggih, pun kula nyengkuyung jenengan. Mesti jenengan ketemu kalih para Pandhawa. Ya kowe terus matur nuwun. Kula nyengkuyung kalih jenengan. Pun saniki ayo diteruske lampahe. Ya Bagong tak jarake. Pun go budal. Saniki ngeten mawon gampang. Ya. Alon-alon iki aku bingung kula arep menehi pengertian itu. Yang sapa? Lho para warga iki lho. Ya. Nek aku nuntun macan kaya ngene iki mongko dijab-jab wujute. Nek aku bocah-bocah cilik wedi. Ora wedak brakot we lah malah ajeng dadi kanibal we sampean. Wis ora saswaya budal golek adi-adiku para Pandhawa. Nggih kula dherake sinuwun. Mas Trama Sidam Sekaring Bawana Ismaya. Ana wigati apa dene kita sowan Ngabyantara ana ing Ondarandir Bawana. Nona
amit pasang kali mantap bukulon sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Semar Badranaya cumadung dawuh kula nyuwun pangapunten estunipun menika kula mung badhe ngatas kelawan jengandika kula nedyanen nutuk babakan lakon wonten ing Madyapada ingkang saestu ribet anggen kula nglampahi ana wigati apa marata gage matur kelawan panjenengan ulun niki ngaten Den para Pandhawa menika nedya bangun negari Ngamarta menika nedya dipun bangun lair lan batos mboten kok namung bangun papan ingkang endah nanging para Pandhawa menika nedya bangun moralipun para kawula ingkang sakmangke sampun ketingal sae nanging kepengin dipun bangun melih awit para Pandhawa menika ngemuti bleduk rikala semanten wonten lampan Pandhawa lare menika kedarang-darang lelakonipun ngantos sakmangke Ndara Bratasena nglampahi babat Wanamarta ngantos sepriki para Pandhawa pikantuk kanugrahan negari Ngamarta menika bukulun ning kula nuwun sewu kenging napa kok pacoban sing tumraping para Pandhawa menika kathah sanget malah sakmangke para Pandhawa kapikuting mungsuh nggih menika nalendring pagralun pun Prabu Gendra Surapati malah sakmangke Sunun Mandra dipanah kalih Prabu Gendra Surapati dadi wujud macan dirang-irang kawula sak negara Ngamarta kedah pripun bukulun goncang kanjing langit kelap-kelap katon lir gencang alis risang nawe gandrung Mas Nomo Sidam Sekaring Bawono Ismaya kula satemening kabeh lelakon iki sing bisa ngatasi sartane sing bisa ngrampu nyambung kita pribadi siji kita pribadi sing bisa ngrampungi angka loro Kresna nata ing Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa lan pengayoming para Pandhawa antarane pamong lan pengayom pamong lan pujangga kuwi kudu tansah bisa manunggal tetunggalan dadi siji yen ta napa-apa kang dumadi tumrap para Pandhawa ning nganti kawula sak negara Ngamarta kapitunan sing diluputake amung pamonge lan pujanggane lajeng kersa paduka kula kedah pripun Ismaya wonten timbalan kita bali ning Madyapada sebab lelakon iki ya mung kita lan Nata Ndarawati ya kuwi Kresna kang bisa ngrampungi ulun jurung pamuji sartane ulun jampangi saka kadowan muga-muga gegayuhan kita sartane gegayuhane para Pandhawa nggone kepengin bangun negara Ngamarta bisa kasembadan Ismaya mereka den prayen semuris pamit lah kok dadi niki sinuwun Ndarawati mrepeki kalih kula Kakang Semar kuli anu kula satemene aku wis ngerti apa kang dadi pacobane Pandhawa lan sababe apa Pandhawa duwene lakon kaya ngene lah pripun wis marata gage gatekno ayo tak jampangi tak kanthi jampangi para Panakawan jampangi kok Prabu Baladéwa mbudidaya dununge para Pandhawa monggo kula dheraken sinuwun manjing telenging pakunjaran sanggya para Pandhawa nalika semanten datan nadyan nata ing Ngamarta miwah kadangipun kekalih Sang Raden Werkudara miwah Sang Raden Janaka datan saged nglawat namung pasrah dhateng kepesthening kudrat ucap kadrukasan lampahing Sang Sardula
ora salah. Enten apa ya Sinun kok mandeg? Petro. Nun, Gong. Ada apa? Ada apa dengkulmu? Sak geleme dhewe. Kok mandeg enten apa Sinun? Aku wis ngerti papan durunge Pandhawa. Lho. Kok iso ngertos sampean? Kok iso pirsa? Wong niki alas gung liwang-liwung ora ana apa-apa kok. Wong niki ming alas komplang ora ana wong wing anane ming wit karo swara-swara niki lho kutut liar niki lho. Cekel ya, Truk. Cekelmu kuwi ora. Gak ora kena kowe. Anu syaraté abot. Lah iya. Wah, aku wis ngerti papan dene Pandhawa. Enten pundi? Iki ngarep iki. Endi? Ngarep iki endi? Pandhawa dikunjara ning ngarepan kowe iki. Kowe ora iso ngerteni mergo kowe ora nganggo netra batin, ora nganggo paningal sejati, mergo watake utawa sipate kasat netra. Lah ning ngaten nggih pun didodos mawon korine napa niku pakunjarane para Pandhawa. Ya. Wis aku tak dodos Petro. Nggih. Oh. Ora salah. Oh, ayo. Yayi Prabu saged kados mekaten. Aduh Kakang Prabu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan awit paduka sampun paring tetulung dhumateng kula sakadang Pandhawa. Yayi. Menika sampun kewajiban kula awit kula kalau nek mboten nulungi panjenengan kula mboten saged pulih kados wingungi. Wah, boleh kakangku kowe ya kene. Wah, edan. Dados ngenten Ndara Putra. Ndara Baladewa niku kula wau dadi macan. Ora usah diomongke aku isin, isin apa ora. Ngono sampean wis ngene kok ngono. Ndara Baladewa niku dadi macan, lek sambat sebut kalih kula Bagong aku nek ora dadi menungsa bojoku ora iso tak kapak-kapake. Iku senengane sok gawe-gawe. Gawe-gawe mbok takon Petro. Ha ta, Tru? Iya. Ngene kok ora mau bisik-bisik nang dalan kuwi ya, Tru. Iya. Karepe gareng ora arep kon krungu sing tuwa dhewe, mergo gareng iki cangkeme sok ember. Nyatane kowe niku sing ngomong lang. Sampeyan niku salah wong najeng curhat niku mbok ya ning wong sing becik ngono lho. Wong elek kaya kula kok sampeyan curhati. Ameng tak ombro-ombro. Ha sampeyan ngrusak hubungane wong ya. Ketekan pengendang ke. Ngrusuhi kok ngrusuhi, ngandani kok ngandani kula. Curhat kok curhat teng kula. Curhat kok curhat teng bojone. Ha tekan bojone sing lenang. Kula ya diomongi, ya dolane nggen kula rasane sinuwun. Iya, Bang. Nggih. Yakin niku. Yakin wis sumpah. Mbok demi apa? Demi kiyan ora sak geleme dhewe Ponokawan. Kenging menapa paduka saged dados wujud Sardula Yayi mekaten. Ing sak mangke Prabu Gendra Surapati amikut paduka sak kadang Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Werkudara saha Yayi Arjuna. Sak mangke kula mboten dipun pikut, kula mboten dipun kunjara ning kula dierang-erang kula dadi wujud macan. Lajeng kados pundi pun menawi dipun cariosaken dawa mboten badhe rampung perkawisipun. Lajeng sak mangke kedah kados pundi? Sak mangke ngentosi wayane mangsa kala monggo awi kula dherekaken manungga ing Karang Kadempel Yayi Prabu Darmakusuma.
Prabu. Piye? Kok iso dadi macan niku ceritane pripun? Aduh, ora tak critake. Gah, isin aku. Dados ngeten. Wis Bagong wis. Alah iya nek, iya. Mengone kok ana. Ngeten sinuwun, ngeten kula mong ngeten. Niku wau niku sambat sebut kalih kula. Ya aja cerak-cerak ngono kuwi cangkemmu ngono. Kecing apa dak ngono. Nggih. Ngerti nek kula sok mangan bathang no. Iya. Lawuh wingi nak pangan bathang labang barang nak mangan. Iki nyelintis kula, Pak. Dadi niku sinuwun Baladuna niku sambat sebut kalih kula. Kok aku nek ora salin wujud manusa bojoku ora kena ta. Loloh nenggolo. Nggih. Mang loloh mring men mboten masalah. Pun mang loloh mring mboten masalah. Sak mangke ngeten kemawon. Kula aturi Ndara Baladewa kalih Sinuwun Puntadewa. Ndara Werkudara lan Ndara Janaka kula aturi manunggal kemawon ing Karang Kadempel. Perkawis menika kula ingkang nedya ngrampungi kalih Sinuwun Ndrawati. Iya Kakang Semar.